dihormati ora kaya ana ratu saka tanah sabrang munggah ing pinggir binaturaka ngrepepeh pindha sata ingkang manggih kala kanca yen ana dayi aja nggih ya ana dayi aja ana dayi aja ayo ya ya lumara Tutan Sri Narana teraping pasewakan pandya tumanduk Sangyun mangarsa tumanduk Sangyun mangarsa
Nyuwun sukma ngadi kang linuwih bumi dawana langgeng sinunggi datan awrat. Menika wonten caraka ingkang minggah wonten ing Stinggil Binaturaka negari ing Dhuwurwati. Katuran pambagya panakrami rawuhipun wonten ing kraton negari ing Dhuwurwati Kisanak ingkang nembe Kewala Prapta. Kisanak ingkang nembe Kewala Prapta katuran pambagya miwah panakrami rawuhipun wonten ing kraton negari ing Dhuwurwati Kisanak ingkang nembe Kewala Prapta. Kisanak wis ngandel ora munggah ning Stinggil Binaturaka durung ana 5 menit lho. Nek saka kaduan ngono joget monggo sandane gemebyar dhuwur putih ngisor ireng. Lah kok didangu karo Kanjeng Diwaji wae kok ora gatekake babar pisan lho gumun aku nganti. Sok keperbawan saka apa ngono. Kakang Patih Udawa kados pundi Raden? Wah iki ana raja gleleng ora jamak anggih nika. Wah dasare anggon-anggon nggawa bes putih jane dhuwuri utawa nggawa ikete warnane pink ngono rada sumorot ya kakang anggih jane. Awong munggah ning Stinggil didangu karo Kanjeng Diwaji kok ora gape babar pisan. Kisanak ingkang nembe Kewala Prapta katuran pambagya panakrami rawuhipun Kisanak. Oh jagat dewa Bathara waduh Kanjeng Diwaji sumangga kula dherekaken Kanjeng Diwaji. Wis to ngandel ora. Urung mangko wis diderekke ngono lho jan gumun aku. Weh, nyuwun pangapunten Kanjeng Diwaji. Wah. Nyuwun pangapunten menawi Kanjeng Diwaji menika paring pangandikan dumateng kula. Lah kok kula wah jan iki jan rada mumet kawontenaning wonten ing pikiran kula Kanjeng Diwaji. Wah, kamangka kula sowan wonten ing kraton negari Dhuwurwati. Lah kok ditenggani para nayakaning praja kaya mekaten Jalcobi kon ora arep ndrodok pripun awak kula Kanjeng Diwaji. Meninjih boten dados menapa Kisanak ingkang nembe Kewala Prapta inggih nyuwun pangapunten Kanjeng Diwaji. Inggih menawi Kanjeng Diwaji menika dangu dumateng kawula meninjih tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Kanjeng Diwaji. Lan kula badhe mundhut priksa menapa leres wonten mriki menika Stinggil Binaturaka negari ing Dhuwurwati lan paduka ingkang nglenggahi dampar kencana negari ing Dhuwurwati Kanjeng Diwaji. Meninjih boten wonten setunggal langkungipun kalih kula ingkang nglenggahi dampar kencana wonten ing kraton Dhuwurwati menika Kisanak. Wah, inggih leresan Kanjeng Diwaji. Langkung rumiyin kula badhe mundhut priksa paduka menika nalindra saking pundi lan sinten jejuluk paduka Kisanak. Wah, memper sanget menawi Kanjeng Diwaji dereng priksa dumateng kawula. Kula menika setunggaling ratu saking kraton tanah sabrang Kanjeng Diwaji. Jejuluk kula inggih menika Prabu Wirambana Dewa inggih Prabu Sasra Hambara Kanjeng Diwaji. Paduka Yayi Prabu Wirambana Dewa mekaten Kisanak inggih leres Kanjeng Diwaji. Sasampunipun lenggah kanthi wijining napas kula badhe mundhut priksa parang wigatosipun dene Yayi Prabu Sasra Hambara minggah wonten ing Stinggil Binaturaka negari Dhuwurwati Kisanak. Wah, menika mekaten nggih Kanjeng Diwaji. Nanging saderengipun ing samangke kula matur dumateng paduka menawi wonten lepat kula nyuwun samudra
sami Kanjeng Diwajibna ninggih kalunggaran ingkang kula paringaken dumateng paduka kisana. Wah, menika mekaten. Pisowan kula menika ingkang sepisan menika kula tuwi kaluhuranipun paduka Kanjeng Diwaji. Dungkap ingkang angka kalih kula tuwi kawilujenganipun paduka Kanjeng Diwaji. Lan ingkang pungkasan ingkang wigati minggahipun ingkang wigati pisowan kula menika estunipun nanging saderengipun kula badhe jarwa dumateng paduka langkung rumiyin. Bilih ing wekdal punika kula badhe jarwa dumateng paduka. Kula badhe nyritakaken kawontenaning kawula wonten ing kraton negari Guwa Barung menika Kanjeng Diwaji. Para kawula ing negari Guwa Barung ing wekdal punika saweg nampi wujuding pageblog mayangkara ingkang matumpa-tumpa Kanjeng Diwaji. Para kawula enjang sakit sonten dumugining pralaya, sonten sakit enjang dumugining pralaya. Lah menika saklajengipun namung mekaten kemawon Kanjeng Diwaji. Lah sasampunipun kula manjing wonten ing sanggar pamelangan nyuwun dumateng Jawata. Lah ing mriku kula nampi gaiping Jawata para kawula saged pulih kaya wingi duking muni nanging yen to negari Guwa Barung sampun kadurungan pusaka paduka inggih menika Sekar Cangkok Wijaya Mulya ya Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Kanjeng Diwaji. Nah menika badhe kula boyong wonten ing kraton negari ing Guwa Barung Kanjeng Diwaji. Menawi Kanjeng Diwaji menika badhe nyuwun bebono menapa? Badhe nyuwun bebono wujuding Mas Wicis Raja Brana kula sampun sumadya wonten ing kraton negari utawi ing alun-alun kraton Dwarawati. Badhe nyuwun ngersakaken wujuding yatra, badhe ngersakaken pinten. Wujudipun yuta napa milyar kula sampun sumadya. Kula ibarataken Kanjeng Diwaji wonten ing kraton negari ing Guwa Barung menika dhuwit 50.000 menika tak ibaratake namung damel bedian Kanjeng Diwaji. Menika namung badhe damel obong-obongan ning pas nyogoke wonten ing luweng dhuwit 50.000 menika Kanjeng Diwaji. Wah iki raja lha kok ndeleni ora jaman. Dhuwit 50.000 lha kok nganggo bedian nek cara aku rak ya iman-iman to ya Raden. Ha iya iman-iman. Dhuwit 50.000 meneh esuk ae bubat nyambut gawe kena dibubur ya Kakang. Iya dibubur karo golek tahu susur. Mekaten pisan inggih mekaten. Nah, kula sowan menika badhe nyuwun ngampil pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma badhe kula boyong. Nanging paduka kedah priksa dumateng kula. Kula menika raja mboten sembarang raja. Kula raja saking tanah Sabrang gampil nenuwuhaken deduka Kanjeng Diwaji. Menawi Kanjeng Diwaji boten maringaken pusaka dalem menapa kelampah sakedheping netra menika badhe kula damel segara atu kraton Dwarawati menika ingkang dados atur kula Kanjeng Diwaji. Sikrabala kang dumingat prancampo sambya majali Latino ngedali wus dandanyo mangambak boyo jenengmu Prabu Sasra Ambaraya bener
non inggih leres Raden menika sinten yo tepung wae kowe durung mangerti karo aku putra dalem Ndhuwurmati aku Raden Samba Wisnu Brata sinten aku Raden Samba Wisnu Brata Raden Ombo Samba Ombo wah kula kinten nek Raden Ombo wah amargi kula menika karemanipun menika sampun Ombo Samba andene kupinge Japeng yo aturmu saka Purwa tekan Madya tak rungokke ning talinganku kepenak yo ndang tekan pungkasaning pasono lha kok kowe ngabangake talinganku sing bakal mrene katerangan marang kowe ora ana liya Prabu Sasa Hambara ayo entekno kono madyaning alun negara Ndhuwurmati aku sing bakal menehi katerangan marang kowe oh nggih menawi mekaten kula sampun nyendikani dawuh paduka Raden Samba Wisnu Brata nanging panyuwun kula ing sakmangke boten kedangon anggenipun kula nyerantos wonten ngalun-alun negari ing Ndhuwurmati Raden iya ora bakal genti tapak aku bakal nyaketi marang kowe Prabu Sasa Hambara yo menawi mekaten Kanjeng Dewaji kula badhe minangkani menapa ingkang dados panyuwunanipun ingkang putra Raden Samba Wisnu Brata Kanjeng Dewaji kula nyuwun pamit medal pastikan kanggo rumiyin Kanjeng Dewaji kula ninjih kasunggihan kaluhuran ingkangipun Yai Prabu Sasa Hambara inggih Duh Koko Prabu Baladewa ana apa Yai menika wonten telik sandipaya ingkang badhe inggih menika ngampil pusaka ingkang rayi Koko Prabu lah iki sing tak aturke ing ngarep mau lho Yai anggone para Kadang Brata Pandhawa iki bakal nganakake tetanen agung kuwi akeh prubedane iki klebu bedane ya. Mula Yai Kresna sing ati-ati ya. Mula wektu dina iki ayo ora kesuwen adhiku Kresna tak kanthi bebarengan kalawan pun Kakang tedhak ana ing kraton negara ing Ngamarta ngestreni ya nyekseni anggone para Kadang Brata Pandhawa kuwi bakal miwiti tetanen agung Yai. Ninggih kula namung nderek kersanipun Koko Prabu Baladewa ya mengkono Yai. Dimas Setyaki jumadeng dawuh Koko Prabu budalna para wadyabala sumrambahing para nayakaning praja ingsun bakal kundur angedhaton Dimas. Mula wektu dina iki Dimas Setyaki tak dawuh ewang-ewang ana Samba Wisnu Brata anggone ngundurake telik sandipaya iki ya Dimas. Ninggih ora Kakang Patih Udawa jumadeng dawuh budalna para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingsun sigra kundur angedhaton Kakang. Ninggih Kanjeng Dewaji. Auto
wis paripurna sabdaning Nalendra ing Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna kersanira sigra kundur ing Nadaton ingkang kahayap para abdi bedhaya lan srimpi ingkang ngampil upacara banyak dalang sawunggalih lar badak kacumas kataira lajur sisih sapekak madyaning gandang ruruh pasemoni kundurira sanata ing Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna yen Cinandra saking Mandrawa kaya cara balen candrané sang nata
Nduk, ana apa, Mak? Ya lek lungguh ning nggon panggonanmu dhewe-dhewe sik. Oh iya, Mak, tak benake jalare dhisik, Mak. Aku iki cah wedok kok ya joget nganti kaya mangkono. Oh iya, wong iki adat tradisi Temanggungan iki kudu ngene iki kok, Mak. Oh. Nggo dhewe kono ora ana kaya ngene iki. Mak iki berarti adat Kabupaten Temanggung kudu jalanan ngene iki, Nduk. Oh iya ya, Mak. Heeh. Nduk, ana apa? Iki lungguhmu ning adoh kono. Iki saiki tak awe tak rangkul saya tak injet iki saiki wis lakon tumeka ana ing ngarepanku. Oh iya, Mak, lirik kepiye? Iki Simak bakal paring pangandikan karo kowe. Oh, Simak arep ngendika apa, Mak? Nanging sadurunge aku ngomong karo kowe aku tak uluk salam luwih dhisik. Iya, Mak. Nek lu apa kuwi uluk salam sing ati-ati nang kene, Mak. Jan wis tak pikir ket mau ketringi kok, Nduk. Iya. Luwih dhisik aku tak ngaturake salam marang keluarga kene ya kuwi Om Swasti Hastu Namo Budaya. Iya, salam budaya. Ya aku tak ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lan uga salam sejahtera. Iya, Mak. Waalaikumsalam. Nduk, ana apa iki awake dhewe ora kenyono-nyono. Ora kenyono-nyono, Mak. Iki ditimbali marak sowan. Iki ning endi, Mak? Iki ditimbali marak sowan ya kuwi ana ing Dusun Lamuk, Desa Kalimanggis, Kecamatan Kaloran, Kabupaten Temanggung, Nduk. Oh, iki ning Lamuk ya, Mak. Iki ning Lamuk iki awake dhewe lagi pisanan sowan rene. Iya ya, Mak. Ya wis panyuwune awake dhewe ora akeh muga-muga anggone awake dhewe sepisan sowan rene iki sesuk awake dhewe iso rumaket wis duluran karo keluarga ana ing Dusun Lamuk kene. Iya ya, Mak. Heeh. Iki ngaturake agung panuwun marang sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang lenggah ana ing Lamuk lan sapungkure ya kuwi para kadang wiranem ingkang lenggah ana ing Dusun Lamuk kene. Oh, ngono to, Mak. Iki awake dhewe sowan sing sepisanan rikala semana. Rikala semana kepiye, Mak? Rikala semana aku dibel karo adikku wedok Tika karo adikku Kantong utawa Eko. Kuwi nanggali karo awake dhewe tanggal 6 Oktober. Oh, delalah iki awake dhewe pas loyo, Mak. Iki jan pas lu blong dinane. Ayo. Iki nanggali karo awake dhewe sikinen ya kuwi tirakatan rialatan ana ing bumi Lamuk kene. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Kuwi urung suwe dina Jumat Legi, aku ning isor kono kuwi. Ning endi? Ning Jangleng. Oh. Ning Jangleng wis ping pindho, ning kidul kono kuwi ya wis mau. Iki awake dhewe sowan ning Lamuk lagi pisan iki. Ayo muga-muga dadi lantaran wis duluran karo awake dhewe. Iya ya, Mak. Heeh. Iki sowan ning Lamuk, sowan ning Lamuk, Juk. Iki awake dhewe sowan iki luwih dhisik ngaturake agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan luwih dhisik. Oh, ngono. Iki adicara apa dicethake, Mak? Iki perti Dusun Lamuk. Oh. Ya kuwi bersih desa nek nggon dhewe kono, kauman nek nggon dhewe kono. Beda nama tapi artinya sama. Oh, ngono. Aku tak ngaturake tuwun luwih dhisik ya kuwi ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Bupati Temanggung. Oh, Bapak Bupati rawuh, Mak. Rawuh kuwi panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Agus Setiawan SE. Oh, Bapak Agus rawuh, Mak. Rawuh. Ingkang angka 2 ya kuwi anggota DPRD Kabupaten Temanggung. Iya. Lan ingkang angka 3 kuwi ngaturke gung panuwun marang Ibu Camat Kaloran. Oh, panjenengane sapa, Mak? Kuwi panjenengane Ibu Juli Riastiana. Oh, lah kok kowe apal? Ha wingi ning Jangleng ya sing penyerahan wayang dilalah ya panjenengane Ibu Camat. Oh, dadi apal.
Terus sabanjure ya kuwi ngaturke gum panuwun marang Bapak Kepala Desa Kalimanggis. Panjenengane sapa, Mak? Panjenengane Bapak Didik Agus Susilo menika sak perangkatipun. Oh. Terus ngaturake agunging panuwun meneh marang Sekretaris Desa Kalimanggis, Kepala Dusun Sedesa Kalimanggis. Oh, Nduk, sing rawuh ki paran-para ora main-main bengi iki, Nduk. Iya, Pak. Ngaturke gum panuwun meneh kuwi marang Bapak Kadus, Bapak Purwadi. Oh, Bapak Purwadi. Ngaturke gum panuwun meneh sabanjure ya kuwi ketua panitia Bapak Budi Lasmono. Iya. Terus ngaturke gum panuwun meneh marang Rama Pandhita Suyanto, Bapak Supratman, sabanjure Bapak Budi Laksono mau wis. Iya. Bapak Kardi, Bapak Kasimin, Bapak Rumadi, Bapak Purwandono, ya Bapak Parjudi, Bapak Ratemin. Oh, akeh banget yang ngaturke agunging panuwun iki, Mak. Lan semua warga ingkang lenggah ana ing lamuk kene. Oh iya, Mak. Heeh. Ora iso miji saka siji mbaka siji. Iki awake dhewe suwanene sing sepisanan, ayo wis sepisan nderek rialatan, nderek ngalah berkah, boyong barokahe anggone awake dhewe bengi iki nderek rialatan. Yo, iki kaseksen Simbah Cikal Bakal, sapa mak asmane? Simbah Kiai Giyuk, terus Simbah Kiai Coguna, Simbah Kiai Mangun Kesumo utawa Kiai Badut. Kalawan Simbah Kiai Gadung Melati iki nyekseni karo awake dhewe sak kanca. Ya panyuwune awake dhewe ora ana liya kok, Nduk, sineksenan Simbah Cikal Bakal. Muga-muga sak pungkure awake dhewe, sak bubare awake dhewe tak suwunke muga-muga keluarga kene tansah nampa ayem tata titi kalawan tentrem sak lawase, Nduk. Oh iya, Pak. Allahumma amin, Pak. Muga-muga sineksenan Simbah Cikal Bakal, muga-muga sampungkure awake dhewe keluarga kene tansah nampa bagya mulya, tansah nampa nikmat sehat, tansah nampa panjang umur, panjang yuswa tutuk anggone momong putra kalawan wayah. Oh iya, Pak. Allahumma amin, Pak. Tak suwunke ya muga-muga sak bubare pahargyan iki keluarga kene ingkang duwe penjangka apa wae muga-muga enggal kalaksanan, enggal kasembadan, Nduk. Oh iya, Pak. Allahumma amin, Pak. Lan sing tak suwunke muga-muga para kawula tani muga-muga tulus anggone tetanen ijo royo-royo tetuwane apa ingkang cinancep ana ing bumi lamuk kene muga-muga iso tukul, iso ngrembaka, iso awoh lan awohe iso menangi rego sing larang, iso kanggo murakabi marang keluarga. Iya, Allahumma amin, Pak. Sing padha duwe pakaryan pegawe mundhak bayare, mundhak pangkate, sing duwe pakaryan apa wae muga-muga iso lestari anggone nyambut gawe. Iya, Pak. Allahumma amin, Pak. Cewek ya oleh cowok, cowok ya oleh cewek. Iya, amin, Pak. Rondo ya oleh dudo. Dudo ya oleh rondo, sing kulit ya tinggal-tinggal bali ngono wae dungane. Ha iya, Pak. Iki kamung awake dhewe sumantene kaya-kaya ora nyuci wani. Ya. Dibantu karo kanca-kanca segelar sepapan. Oh, iki kanca Sari Laras Udu, Mak. Udu. Kanca apa? Sari Laras Udu. Udu, nek nggih kasepuh. Iya. Iki dibantu ya kuwi kanca-kanca Sanggar Giras Giri Laras sing dipimpin karo Haji Haji Kusakloron Eko karo Tika. Mayus matur nuwun nyekuyung karo kakangane iki. Iya. Wah. Iki para ijeh padha nglenggahi mak arep do preso karo alang ujure awake dhewe. Ayo saderenge mbok menawi wonten kalepatanipun anggen kula nderek sowan menawi wonten kalepatanipun kula nyuwun samudra lumuturing pangaksami. Iya. Kaya awake dhewe ngrumangsani dadi dalang ora kaya dalang liyane, mbok menawa ora kaya iso kaya dalang liyane, mergane awake dhewe ora mangan bangku pasinaon. Oh, tegese ora sekolah. Kaya aku ora sekolah kon
njuk ayas mbok menawi wonten kalepatanipun wonten kitulipun atur kula sak mangke anggenipun kula nderek sowan kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ya ora ana liya awak dhewe boyong barokahe wae baline awake dhewe saka kene ya iki kanggo bujung wektu iki ana bintang tamune barang oh ana bintang tamune iki kanggo salam pambuka keluarga kene padha nganake adicara bersih desa oh lagune apa mak lagune sing gampang tak jumbuhake karo kahanan ya kuwi lelagon bersih desa oh iya buka saka bonang mak sing buka amin kudu kae kudu kae khusus pembonang awan bonang kok dadak wayah awan barang ayo yuk buka saka bonang bersih desa dados bersih desa kita jumbuhake karo kahanan. Oh iya, sedulur ngamuk kene padha nganake adicara bersih desa. Ya. Aku iki ditimbali ngalor ngidul ngetan ngulon, ayo salam pambukane awake dhewe ya iki bersih desa iki. Oh ngono. Ayo digelak lakune wae sing lagu angka 2 ya kuwi kanggo kebersamaan, kegotong royongan. Lagune apa, Mak? Lagune mung gampang kok. Lagune apa? Buka saka bonang meneh. Oh. Iki sambi jumenengke Mas Widigareng wis kepawen nderek sowan, ya dijumenengke sisan kanggo lagu ya kuwi Gugur Gunung, buka saka bonang meneh. Ya. Yuk gugur gunung.
Nggih wonten lamuk sedaya tansah manggih kawilujengan kabagas warasan kalis ing sambikala didohke bilahine dicerahke rejekine kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing lamuk nggih nggih amin iki Mas sowan mrene iki Dawara wis ping pindho wis ping pindho sampean sepisanan nika wonten ning endi Mas ning Vihara Kulon kuwi. Oh. Ayo ning Kulon apa pundi Pak nika Pak? Kidul. Kidul. Kula yo bingung. Rene kok kan wis kulon gunung gitu Pak nggih. Ah kulon gunung Pak iki kulon ya Mas kono iki. Ah padha wae ngerti mau ya kulon. Jebule lek nika pundi Pak? Oh. Beda kiblat to kene. Lor. Kidul. Kulon. Nah, pinter 100 lamuk ini ya. Pinter Mas Ping tak dinginin terus. Lor. Wah. Wetan, jadi kulon kok wetan sampean iki. Mas Eren. Iki nek ngomongke wetan kulon lor kidul. Nah, iki tak takon. Sampean basa krama iso? Edan iki cah Jawa Mas. Weh, agak Jawa kuwi. Nun sewu nggih. Ah piye? Mari basane suwan wonten lamuk iki koyo ancak-ancak eri Mas. Ancak-ancak iki. Kene iki kebake kabudaya. Lah, mula kuwi makna sing ati-ati. Sing ati-ati. Ya, basa soalnya. krama ning kene iki jos. Kudu diati-ati. Makna aku tak takon karo kowe. Lah, nek wetan iki bangsane apa?
Basane krama. Wetan. Wetan. Wetan iki tetep wetan. Wetan tetep wetan. Kleru kuwi ana basane krama. Masa Ya ana basane krama wetan kok. berarti Ngajenganipun kilek. Basa wetan. Nek lor basane apa kramane? keler cecok. Lor cecok. Ane kidul Kidel. kidul ya ora ana. Kromo. Kuwi ya ana kramane. Apa? Ngajenganipun ler. Dadi hati-hati sowane niki nyebut kidul ya ana aja muni kidul, ngajenganipun ler ngono. Badhe wonten vihara, wonten pundi? Wonten ngajengipun ler. Oh ya ngono. Ya wah, nggih iki anu Mas Gareng sowan mriki wah dalah nggih sing mriksani alhamdulillah. Jos. Simpatik apa simpatik warga luar biasa. Ini baik budaya Mas. Nggih. Wiwit siang kala wau Ya, bersih punden. bersih punden nggih. Lagi makom-makom gitu. Terus Makom-makom diresiki. makom dibersihi. Heeh. Terus kira-kira Mau delok storymu yo kirap budaya. kira itu 2 kilo terus sih Pak nggih. Pirang kilo? 2 kilo. 2 kilo wah. Kok mau sing nggowo gunungan nanti Nanti bececen yo. ngajak dalane. Ah, iya. Dalane ngajak. Heeh. Nanti ning gunungan. Ning kok tidak mengurangi rasa semangat. Semangat Tetep luar walaupun biasa. cara ning anu tetep dijogo Mas dadi rada ngeden sih. Semangat. Semangatnya luar biasa. Semangat. Guyub rukune. Guyub rukun. Wah, luar Terus iki biasa. mau Piye? lebar apa jenenge? Berkira. Lebaran dulu. Utawa lebaran. Lebaran. Iki lho, Kirap. kirap. Nah, kirap budaya mau. Bareng terus tayub Mas. Oh, tayub. Masih tayub sapa, Mas? Sing lain sapa? Puput. Jadi sapa? Lendere puput. Nah, terus Cebret, Mamin, Sania. weh. Kowe dadi tayub lho. Ndelok joget ora. Mesti kemayu wae. Angker kira mana. Iya, swindre. Makat songa. Mana sing main mana kowe ora. Tayub. Iki tayub. Kira umpama dadi tayub. Ampun iki dadi tayub, Pak. Tenan. Anggap piye? Senggol menteng iki. Kesenggol apa? Senggol menteng. Wah, ngawur. Senggol tok kok meteng ya ora umum. Iki, Mas. Anggap piye to? Nek kesenggol tok kok iso ngene ya ora mungkin lho ya. Jebret. Terus dek puput iki Bubuk nah iki ya mau ya iki daleme asli kene. asli lamu. Mm-mm. Mami karo Sania. Sania. Ning aku sing rada ora percaya iki cebret. Aku bolak-balik kok ora percaya karo cebret wae iki. Cebret iki ning ya aku percaya, Pak. Piye? Nek karo cebret mergo menika ingkang hameng tugati carane iki sing mengkoni rawa pening, Pak. Dadi warga masyarakat Lampung niku mboten lepat menawi ngundang tayub saking Banyu Biru. Banyu biru. Pak ngomong menyen wonten. Aku kaya juru kunci. Iki juru kunci iki, Pak. Juru kuncine anu Rawa pening. rawa pening. Iki biasanya 17 Agustus iki biasanya lak do melu lomba, Pak. Ah, terus Iki muteri rawa pening ping 7, Pak. aneh meneh nganti towel sikile ping 7 iki. Dibuka kanthi Ah. tayub. Ah. Tayub iki mung werdi ditoto murid ben padha guyub. Padha Dadi guyub. warga masyarakat wonten ing Lampung muga-muga guyub rukun warga masyarakate gotong royong ya tetep dijaga. Kebersamaan nomor 1. Terus kene iki ya, Pak. Piye? Kene iki luar biasa. Tayub no wonten padang Lo Gadung terus ya, Pak. Lo Ah. Gadung Gunung Sari. Ya kuwi gede-gede gede kabeh kuwi. Napa? Ya. Pari anyar. Terus apa no? Gadung Melati. Eling-eling, gajung gajung melati. Gadung Melati ngarang tak. Gajung melati. Ayo gajung melati iki ana kiai cikal bakale. Gadung Melati menika. Gajung melati pepunden. Neng nganune lagune Lo Gadung. Lagune Terus Lo karo Gadung. eling-eling. Iya. Ingkang nyinden mau Ibu Ciblek. Oh iya, apa-apa sedulurku tuwa Mbak Ciblek. Wah, jebule ya kejaman biyen aku kecilik tekan saiki. Ayo pasuryane Mbak Ciblek iki. Bar ngomongke Mbak Ciblek kok terus nyintil iki napa? Mas, Napa? loro-loro. Oh, jatah iki mung siji kok loro. Salah aku lewat. Salah aku anu le. Lagi Loro-loro. Wah, pemudane
sepatuna bakian ini kok katoke jubre Reng kuwi tahu susune ono. hah Tahu susune ono. ono tahu sur kabeh Ya wis bakso ki mung wedi Pak Pedine piye? bak kuwi kebake rasa syukur marang Gusti Kang Apa Oh iya. so ki solidaritas warga masyarakat ini tetap dijogo tepuk tangan kanggo warga masyarakat wonten ing mau Ya, wah, wis pokoke yo nganu Mas Gareng, guys, muga-muga kaya aku dhewe sowan, gek pisanan sowan rene, muga-muga dadi lantaran les duluran. Ya. Napa anggere bakso kok nyamatke wae.